fadaila hadratin nabina wa habibina wa syafi'ina qurrata a'yunina sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam samila jami' ikhwanihim minal anbiya wal mursalin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa aswaji dharrati ummahatil mu'minin wa ahli baiti ajma'in wa ashabihim minal ansar wal muhajirin wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil wa jami' sadatina alawin wa jami' sadatina sufiyatil muhaqqiqin wa jami' sadatina arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fi din wa masyayikhihim wa usulihim wa furu'ihim wa talamitihim wal muktasibin ilaihim ajma'in anallahu fir lahum yarhamhum wa yu'ali darajatin fi dini wa dunya wa anallahu yaj'aluna min hazbihim wa shuna bi zumratihim wa yanfa'una bi barakatihim wa anwarihim asrarihim wa ulumihim wa nafatin fi dini wa dunya wal akhirah khususan ila man asasa bi hadzal makan wa fatal islami hadil badam fi hadzal min ahli la ilaha illallah ajma'in wa khususan ila mu'allif hadzal kitab almarhum Hudharibik wa al-Ustadz Umar Abdul Jabbar wa Sulima Furumata Alamdin Mutasibin ilahim ajma'in la firlahum yarhamhum wa yu'li darajatin fi dini wa dunya wa anna Allah yaj'aluna min hisbihim wa yashuna bi zumratihim wa yafa'una bi barakatihim wa anwarihim asrarihim wa ulumihim wa nafaatihim fi dini wa dunya wal akhirah sallallahu lana wa lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu taala wa nafa'ani wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al khulasatu utawi ikilah ana ringkesan suwiji. Ba'da rujuihi ing dalem sakwuse kundure Kanjeng Nabi, kundure Muhammad bi syahraini kelawan rong sasi tazawaja mongko gegarwa sapa Muhammad bisa itati kelawan bendara wadon Khadijah ta rupane Khadijah wa kana lan ana apa umure Khadijah iku arba'ina 40 apane sanatan taune. Ini review dari pertemuan sebelumnya. 2 bulan setelah pulang dari Syam berdagang, terus Khadijah meminang Rasulullah, meminang Muhammad. Kemudian lamaran sedelut, terus rapi. Karena umruha arba'ina sana, umurnya Khadijah pada waktu itu 40 tahun. Ba'da zaujiha ing dalem sakwuse oleh rabi Khadijah atau oleh gegarwa Khadijah Abi Halata ing Pak Abu Hala. Ba'da zaujiha ing dalem sakwuse oleh gegarwa Khadijah Abi Halata ing Abu Hala, Pak Abu Hala. Wala bisat lan nyanding labisa iki asline maknane dadi kelambi ngono lho maksudnya iki. Tapi kok ora petek enak bahasane. Maksudnya Khadijah dadi kelambine Nabi Muhammad ngono maksudnya, tapi kan libas itu kan pakaian, tapi maknane ora ngono ya mesti maknane nyanding. Wala bisat lan nyanding sinten Khadijah ma'ahu sartane Muhammad khamsan ing 5 wa isrina lan 20 apane sanatan taune. Jadi Rasulullah atau Nabi Muhammad itu bersama Khadijah selama 25 tahun. Bersamai Nabi selama 25 tahun itu, yang selama jadi Rasul berapa tahun? Kan 25 tahun.
Sing selama dadi rasul pirang tahun? Pira? Kanjeng Nabi dadi rasul umur pira? 40. Berarti kan iki umure kan Nabi Muhammad umur 25. Nah, berarti kan kira-kira 15 sebelum jadi rasul. Berarti sing selama jadi rasul pira? 10. Ya, jadi suwi banget 25 tahun. Iki enek sing menarik iki ya. Enek sing menarik. Jadi bar lamaran terus langsung rabi. Jadi gange nglamar ambek gange ngrabi iki aja suwi-suwi. Tak dudai lara bulur tak dudai iki. Ya. Dadi awakmu mbok sing cah lanang mbok cah wedok ya pokoke lek wis kira-kira ki ya wis sepakat ngono sing cah lanang cah wedok ki ya sepakat. Wong tuwek iki ya sajake ya wis marem, wis mathuk. Ngono ki sajakane ki wis lamaran, wis hibah kuwi aja suwi-suwi. Aja suwi-suwi. Soale ya tak omongi iki, wong iki lek wis bar lamaran godane akeh. Lek sing dhisik bocah lanang iki kaya ra payu-payu wae ta. Ngene iki kaya ra enek sing arep to. Precingan kaya ngene iki sapa lho sing arep. Ngono kayake saiki ngono. Engko titenono nggo awakmu wis bar lulus S1 ngono tansah awakmu ki wis nyambut gawe sembuh sak-sake gaweanmu. Minggu lek enek wong marani. Bocah lanang-lanang lho. Anu enek bocah wedok enek dagangan. Gelem piye ngono lak. Ngono ki posisine kowe ki wis anu lho, Cah. Maksude wis dihitung karo wong lho. Kadang-kadang ngono kuwi. Lek saurunge dihitung ngono ki ora enek apa-apa. Wis patute wis ora enek wong sing gelem karo aku ngono. Patute ngono. Ora usah ado-ado, aku dhewe ngalami ngono kuwi yo anu. Iki jane rahasia tapi gak apa-apa lah, nggih bolo tak ada. Lah tapi wis di streaming yo pok ae. Ora sida dadi rahasia. Dadi ngono kuwi, Cak. Dhisik iki pas awakmu isih jomblo-jomblo, soleh-solehah ngene. Apa jomblo apa jenenge larane? Jomblo berdikari, apa? Wis berdikari. Wis pokoke kayak panjenengan sik jomblo ngene iki kaya ora kaya emoh-emoh wong ora enek sing ngarep karo. Tapi engko lek kira-kira wis mulai wis dipetung karo wong ngono kok godho iki lak teko. Dadi wong tuwek ya wis padha ngerti, wong apa ki sing arep nglakoni sing cah lanang cah wedoke ya wis sepakat, wong tuwek ya wis marem. Ya wis dilamarne bar lamaran ku godho lak akeh. Utawa pokoke kira-kira saurunge. Makane lek kira sajakane wong tuwek iki wis padha cocoke, padha jodone iki ndang nggih. Ndang nggih piye ngono lho, maksudku. Ngono lho. Aja kok terus gontang-gantung ngono ae, godhone ku akeh. Ngono. Iya lek misale ki ujug-ujug ki sing misale ya wis kadung diitung. Wong tuwek iki wis awakmu misale seneng karo bocah wis marani wong tuane. Bapak menika. Wani ora kowe ngono kuwi? Lek kowe ngono ae urung wani ora usah njajal seneng sawedok, wis ora usah seneng. Ya seneng ngono tok ae sempet nang jero ati ben udunan. Lek terahne kowe iki ya seneng ge sajakane ge mathuk ngono ki ndang paranono wong tuane. Selak kedisikan wong liya sampean kuwi, selak kedisikan wong liya. Ndang mergo engko lek wis suwi ngono engko wong wedok ki sing didelok tenanane ngono. Lah indikator tenanan urane iki kan kowe iso marani wong tuane pura lek kowe ngono sik urung wani berarti urung anu kuwi. Urung tenanan. Nah, engko lek wis sepakatan ngono ya wis sepakatan wis najan to urung lamaran urung apa ki jenenge ngono kae jadahan ngono kae jadahan go jadah karo ingkung ngono kae engko godho lak akeh ngono kok kudu hati-hati ngono kudu hati-hati engko enek wong nawane ki sing ditawakne iki ora kok biasa-biasa lho ya sok-sok ki luwih mending ngono lho heeh
Ngene kok ya ora kawit dhisik ngono. Kowe lagi saiki wis kadung diitung mateng lah kok enek sing nawani. Lah ngono kuwi akeh lho cah sing terjadi ngono kuwi wis bar lamaran wis bar petung ngene mergo kesuwen dadi ngabar ya. Cara anu wis ngabar terus wis expired. Akhire ya ora dadi. Wis kadung lamaran dikene proses. Apa sing jenenge usume cah saiki nek tukar cincin label gedes. Kok ndadak enek acara kaya ngono bareng. Aku ora setuju banget acara ngono, Cak. Tenan aku ora setuju banget aku. Gek nyapu lho tukar cincin ge. Tukar cincin anu dudane lek bar tuku cincin ngono piye? Pamer cincine akeh. Gede montal lho. Ditukne ngono wis kaya tesi kae. Terus disekseni terus iya lagi tangane didemek urung bojone tangane didemek dikene ya ada sesek Mas sesek aduh ora usah reno-reno wis leng marai wong tuwek wis mending wisan ya. Lek terahno adate sing lanang dhisik sing diparani yo gak apa-apa. Peto wong tuwek padha tuwek omong-omongan sing gayeng, sing apik ngono. Wong wedok barang ki yo senajan to marani sing lanang tapi sik tetep duwe harga diri ngono lho, Cah. Leleke urung-urung ki wis dawa mok tangane to. Walah, kuwi barat barang urung dituku wis dibedah. Ngono utawa wis digerayah-gerayah ngono kae wisan. Jajal saiki lek barang apik nang toko-toko nang butik ngene kain nang baju nang ya. Apa enek sing gek terus barene di kekne udo ora enek bungkuse ngono ki terus nang wong didemoki kaine. Ora enek. Wis dibungkus rapi. Wong iki ya iso nyawang tok ngono lho. Lah lek wis dituku, wis dimahar, wis ijab sah lah wis karek buka segel kan ngono to. Ngono lho maksudku ge ora kok terus urung-urung wis di anu cincang tangane dicekel iki. Lha apa meneh terus enek pre-wedding ngono kae. Wis tambah ra setuju nek wis santri Sunan Kalijaga Puyut Indonesia ya. Ora lek enek sing ngono kuwi laporne kok kae dongane muni ra barokah. Kandhani sing anu kok dikandani tenanan ora usah prewed-prewed ki kuwi arep nyapa pre-wedding foto-foto nang nggir kedokan nggir kali makadam jalan makadam lah nang sawah marani sawah tibake sawahe pas wayahe derep wayahe ngerek foto-foto pas wayahe angin-angin lho gatel kabeh brondong. Ini temanya kita, ini nature, pedesaan. Kebayi. Apa meneh sampai gendong-gendongan barang ya Allah, kayak nggih apa ngono kae. 14 ya ora matuk 12 jan. Lah tapi ngoten niku sakniki pun umum lho Pak. Ya umum tapi yo ngono kuwi ora bener kuwi. Ora bener. Jadi yo secara norma susila, norma etika yo gak pas. Ya, ndak pas. Jadi lek ngono kuwi kok iya lek ternyata terus sida. Ternyata ra sida ngono piye? Aku tahu krungu jane berita ya kancaku sing cerita. Aku ora nyekseni dhewe. Jadi mergo ya kanca-kanca padha tanggapan ngono ya. Dek iki ditanggap nang acara. Acarane iki ora acarane iki karepe arep batal. Nyapa mergo calon manten iki digondol wong. Kaya ngono kuwi ya, Ki undangan wis nyebar wis gedhe ekor kabeh wis ditata. Akhire acarane yo ora sida dibatalne undangan wis teko. Zaman dhisik urung usum HP. Lelek saiki WA, enek Facebook kan gampang. Karena ada sesuatu hal acara dibatalkan. Ngono kan penak. Nang dhisik urung enek ngono kuwi. Akhire yo acarane yo acara mangan-mangan ngono tok, mayoran ngono tok akhire. Mantene ora enek. Lho piye terusan? Wis gak enek akhire. Tasakuran mulih ke luar negeri ngono tok akhire ngadakan acarane. Lha piye ngono kuwi.
Jadi awakmu lek wis sajakane wis dihitung tenan, wis komitmen tenan seneng karo bocah. Ora saiki iki jane urung wayahe awakmu semester piro. Tapi lek sing semester 8 ya wis wayahe ngono ya Allah. Jadi lek sajakane wis dihitung tenan kuwi dijaga. Wong zaman dhisik iki bener ya. Wong zaman dhisik iki lek arep anak wong arep rabi pas bar dipetung iki dipingit kuwi bener kuwi. Perlune apa? Mengantisipasi dari godaan-godaan setan yang terkutuk ngono lho. Kenaan angin nang dalan klepak-klepak wah kenaan godha engko iso gagal engko wong rabi. Mangkane sing apik kuwi lek wis bar dipetung aja suwi-suwi. Lek terahno urung siap tenan ya aja wani-wani maju ngono lho. Dadi lek wis siap baru maju. Lek wis bar dipetung ya aja suwi-suwi. Neng petung ya perlu aja udruk-udruk. Sudah, ndak usah lama-lama. Kita nikah malam ini juga. Wah. Ketoke heroik ngono ya. Goblok ngono kuwi. Terus ketoke heroik ketoke tapi goblok ngono kuwi. Lah piye rumangsane rabi iki ngrabekne sing ngarep rabi tok. Ngrabi iki yo ngrabekne wong tuwek barang, ngrabekne keluarga barang. Mengkawinkan keluarga. Kawana yukawinu takwinan. Kawin itu maknanya kan menggabungkan atau ya menggabungkan, menyusun. Jadi sing kawin iki gak cuma sing arep kawin kuwi tok, tapi yo barang. Jadi antara dua keluarga itu akan menjadi satu bagian. Ngono lho. Jadi aja suwi-suwi. Ora usah reno-reno ya. Sat. Lanjut. Faslut nasi utawi ikilah pasal kang nomor 9 nerangake hukmuhu utawi oleh ngambil langkah hukum. Ngono lek di makna itu hukmuhu utawi oleh ngambil langkah hukum sapa Kanjeng Nabi baina Quraisyin ing dalem antarane wong Quraisy fi wad'il hajaril aswadi ing dalem nyelehake hajar aswad utawa watu kang ireng. Watu ireng atau hajar aswad itu diyakini batu yang berasal dari surga. No. Tapi menurut perkiraan aku loh, ini cuma perkiraan aku tok. Hajar aswad itu sepertinya itu batu meteor itu. Hajar aswad itu sepertinya batu meteor. Jadi watune sakmene gedene. Hajar aswad. Kalau kalian mungkin ada yang sudah pernah melihat, wis tau ndelok bareng? Nang ndi? Nang YouTube. Ada yang pernah ke sana atau mungkin pernah melihat hajar aswad itu bentuknya sudah tidak utuh itu. Hajar aswad itu sudah pecah berkali-kali dan itu ditemplekne gawe lem Alteco ngono kira-kira paling. Jadi ditemplekne ngono. Templek-templekne karena sudah tidak utuh. Hajar aswad itu ya karena memang dikultuskan sebagai benda dari surga itu loh. Makanya kemudian itu menjadi barang yang sangat berharga dan itu sering dicuri itu. Pernah juga hancur karena terjadi serangan. Mekah itu pernah diserang beberapa kali. Lek sampean maca sejarah, Mekah itu pernah, Ka'bah itu pernah roboh itu, berkali-kali pernah roboh. Sing robohne ya wong Islam dhewe. Yang saya ketahui yang terakhir itu Ka'bah itu roboh oleh serangan Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf itu panglimanya panglima perangnya Bani Umayyah yang menumpas pemberontakan dari sahabat Nabi namanya Abdullah bin Zubair. Jadi Abdullah bin Zubair berpusat di Mekah, terus Abdul Malik bin Marwan dari Bani Umayyah itu berpusat di Damaskus. Nah, panglima perangnya namanya Hajjaj bin Yusuf itu selama 2 bulan mengepung kota Mekah selama bulan haji itu. Nah, terus di dalam serangan-serangannya itu pakai meriam manjanik.
ngerti meriam manjanik. Ketapel gede lho, diisi bola-bola api. Ngono dijeprekne sret, ngono jler lah. Ka'bah itu kena meriam manjanik itu hancur itu. Itu hancur, Hajar Aswad ya hancur ya. Berkeping-keping. Terus zaman sadurunge dihancurne Hajjaj bin Yusuf kuwi wong-wong Damaskus kuwi arep haji gak iso. Arep haji nang Mekah yo ora iso ta. Mergo Mekah dikuasai Abdullah bin Zubair, terus Damaskus dikuasai Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan arep haji nang Mekah ora iso. Akhirnya gawe nggon haji dhewe. Nang Damaskus iki gawe kaya tempat ritual haji dhewe ngono. Duwe gawe Ka'bah dhewe, manasik dhewe ngono. Kuwi sahabat-sahabat Nabi sik wakeh sing sik sugeng. Zaman semono iki ngono kuwi ceritane. Terus ngene. Fil khomisati iki cerita sing nang kene, rasa ado-ado. Fil khomisati endi iki? Fil khomisati ing dalem 5 wasalasina lan 30 min umrihi saking umure Muhammad hadamat hadamat ngerobohake utawa ngembrukake sapa Quraisyun wong Quraisy al-Ka'bata ing Ka'bah wajadadat lan ngrenovasi wajadadat lan ngrenovasi apa basa Jawane ya ndandani yoga ndandani iki kan ngrenovasi jadi ya wis lah wajadadat lan ngrenovasi beneri ndandani sapa Quraisy binaaha ing bangunane Ka'bah. Ceritane iki ketika Nabi Muhammad umur 30-an kuwi, ada yang mengatakan 30, ada yang mengatakan 35. Nek sing dienggo Mbah Umar Abdul Jabbar iki 35, ngono. Tuh pada saat itu Mekah itu terkena banjir. Jadi sampean bayangne Mekah ki yo kadang-kadang yo kena udan deres barang. Banjir angin. Kuwi terus laun Ka'bah ki terus gawe saka boto pasir kae lho cah, pasir kae dimlek-mlek gawe minyak apa ngono dadi rada kelet ngono terus diplek-plek. Lah kenekan banyu yo luntur lodoh ngono ya mbluduk ngono. Nah, terus bangunannya itu roboh, terkena erosi air banjir itu. Akhirnya kemudian tinggallah apa jenenge kae lho pondasine lho Cah. Pondasi ya. Dadi ngene Cah iki kudu tak critakne. Ka'bah bentuke kotak ya. Terus nang sisi Ka'bah kae enek sing mlungker sret ini kae apa kae? Kae Hijr Ismail ya. Hijr Ismail kae apa lho Cah? Cara Jawane ngono apa kae? Hijr Ismail ki asline ya secara zaman saiki ngono buh ngono lho tinggi lungguhan doprokan karo gitaran jreng-jreng kok enek cah wedok liwat cuit-cuit ngono kae. Hijr Ismail itu nggon lungguhan. Dulu Hijr Ismail itu ada di dalam Ka'bah. Jadi Ka'bah sebelum banjir iki ya. Ka'bah sebelum banjir iki kuwi gedhi Cah. Gedhi. Lawange loro. Gak kaya saiki, lawange kan cuma siji kae kan. Lawange Ka'bah kuwi enek loro dhisik kuwi. Lawang etan karo lawang kulon. Ngono. Terus Hijr Ismail kuwi enek nang jero. Enek nang jero Ka'bah. Dadi Ka'bah iki bentuke luwih gedhi. Nah, terus hancur kena banjir kuwi mang. Lah terus nang wong-wong Quraisy kuwi zaman paceklik, zaman ora patek duwe duit, danane kurang ngono ya. Mas danane kurang akhirnya wis ditokne ae pondasine sing nang jaba iki
tetep bentuke kaya ngono kuwi terus gawe pondasi neh ning rodok cilik. Ngono, terus lawange iki digawe siji terus rodok dhuwur. Jadilah Ka'bah itu kaya sekarang itu. Jadi Ka'bah sing saiki kuwi Ka'bah gayane wong Quraisy wong jahiliyah. Duduk gayane sing zaman Ibrahim. Lek sing zaman Ibrahim zamanan kuwi gede banget. Jadi Ka'bah sing sekarang iki Ka'bah gayane Abu Lahab. Lah, terus pas zaman Mekah kuwi dikuasai Abdullah bin Zubair, kuwi kan sempat diserang sekali nang pasukane Yazid. Yazid kuwi anake Muawiyah bin Abi Sufyan. Yazid kuwi nyerang Mekah, Mekah kuwi dibom, dihancurne sampai hancur tenan Ka'bah. Pertanyaanku sing aku tekan saiki urung ketemu kok ora enek manuk ababil ya. Manuk ababil lah ngabrohah rono diparani manuk ababil. Lah masa Yazid bin Muawiyah karo Hajjaj bin Yusuf ngemblek nek Ka'bah manuk ababil ora enek ya. Paling kira-kira manuk ababile teko kono bingung kira-kira. Ka'bah akan dihancurkan, laporan gawat darurat. Unit ketiga, unit keempat, silakan bersiap. Manuk dari berbagai kompi dari berbagai arah teko nggawa kerikil neraka lah marsa teko nggon. Lah padha-padha umate Muhammad kabeh. Bingung kan mulai. Ngopi. Lah awake dhewe iku arep nyebloki krikil iku sing dicebloki sapa ngono. Kira-kira paling manuk ababile bingung. Ka'bahnya hancur betul itu. Yang hancurkan pasukannya Yazid. Yang pertama itu. Tapi kalah, pasukannya Yazid itu berhasil dipukul mundur oleh Abdullah bin Zubair. Begitu Ka'bah itu roboh. Nah, bangunannya Ka'bah itu dipugar lagi sebagaimana bentuk awalnya. Ngono. Berdasarkan apa? Berdasarkan kabar dari buliknya Abdullah bin Zubair. Jadi Abdullah bin Zubair kuwi anake Zubair bin Awam, ibuke jenenge Asma binti Abu Bakar. Jadi Abdullah bin Zubair iki putune Abu Bakar. Lah Asma binti Abu Bakar kuwi kan mbakyune Aisyah. Aisyah iki kan garwane Kanjeng Nabi. Berarti Aisyah kuwi bulike Abdullah bin Zubair. Lah Aisyah kuwi nate midanget saking Kanjeng Nabi ngene, Dewi Aisyah ki. Aisyah ki tau ngrungokne Kanjeng Nabi ki ngendikan ngene. Aku ki jane pengen ngrenovasi Ka'bah ben bentuke iki kaya saurunge banjir zaman aku sik enom dhisik. Dadi zaman aku enom dhisik Ka'bah ki gedhi. Cuman pas direnovasi wong Quraisy malih dadi cilik kaya sing mbok delok saiki iki. Lah aku ki arep ngrenovasi tapi iki lagi paceklek ra duwe duit entek tinggi perang ae ngono. Lah terus piye penake iki ngono terus sampai Nabi Muhammad meninggal cita-cita untuk merenovasi Ka'bah itu belum terlaksana. Lah terus diomongne lah nang Abdullah Dul ngono. Kan jenenge Abdullah. Dul pripun Bulek kae Ka'bah kae asline ngene iki. Besok lek misale kowe duwe kesempatan renovasinen ya karo kanca-kancamu sing liyane. Oh nggih boleh siap. Lah pas ada kesempatan itulah Abdullah bin Zubair kemudian memugar Ka'bah itu dan bentuknya dikembalikan jadi besar. Hijir Ismail posisine nang jero. Maksudnya Hijir Ismail nang jero kuwi tinggi lungguhan cah wis. Kuwi iki terah diinglek cara ki. Tinggi lungguhan wong-wong ngono lek mlebu nang jero Ka'bah. Tinggi ngopi lah ngono apa piye kira-kira nggih jagongan karo wedangan ngono. Ndelok TV. Lah ternyata si Abdullah bin Zubair wingi terus dikalahne Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf itu duduk sahabat Nabi, Abdul Malik bin Marwan juga duduk sahabat Nabi. Ketika mengalahkan Abdullah bin Zubair itu dipenggal kepalanya ndase dijajahne nang tombak diarak keliling kota Mekah harus digantung nang ngarep gerbang kota Mekah. Sahabat Nabi Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf iki walaupun kejam tapi wong jasane gede lho ya. Awakmu lek gak krana Hajjaj bin Yusuf gak iso maca Quran. Tapi ya kaya ngono Hajjaj bin Yusuf iki. Pokoke bali lotel ngono kuwi pokoke. Kejeme jan ra umum. Lah Hajjaj bin Yusuf itu lalu kemudian mengembalikan bangunan Ka'bah itu seperti sebelumnya Abdullah bin Zubair. Jadi dibalekne neh kaya gayane wong Quraisy engke. Ditakoni wong-wonge ditakoni
sahabat-sahabat sing sik urip iki lah adek mbok balekne kaya saurunge iki piye wong Abdullah bin Zubair kuwi iki balekne kaya jaman sing dikarepne Kanjeng Nabi lho ngono. Ora iso, zamane Kanjeng Nabi bentuke cilik ngono kuwi ya. Ya saiki tak balekne cilik ngono kuwi. Abdullah bin Zubair kuwi yang telah berbuat bid'ah. Ngono. Padahal Abdullah bin Zubair kuwi didudohi lek dhisik iki Ka'bah ki luwih gedhe. Ngono Hajjaj bin Yusuf malah dicilikne sampai tekan saiki kuwi. Jadi Ka'bah yang sekarang itu adalah bentuk desainnya dari Quraisy jahiliyah di zamannya Nabi Muhammad muda itu. Oh no. Nah, terus piye terusan? Di mbrukne neh apa piye penae? Aja, sing mbrukne awake dhewe kok diwarani manuk ababil kira-kira. Ya wis. Waqotistaro kalan teman-teman teman-teman bergabung utawa berpartisipasi ma'ahum sartane Quraisy sapa sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi binaiha ing dalem mbangun Ka'bah. Jadi Nabi Muhammad juga turut berpartisipasi dalam merenovasi bangunan Ka'bah. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi iku yahmilu nggawa sapa Kanjeng Nabi al-hijarata ing watu-watune Ka'bah lho. Jadi Ka'bah itu ada bagian-bagian yang paling bawah itu batuan-batuan yang keras. Watu-watu sing atos-atos sing rada nang ngisor, terus watu-watu sing luwih empuk sing watu sing batu bata maksudnya kuwi dikekne nang dhuwure. Dadi pondasi-pondasine iki enek nang ngisore ngono. Watu-watune iku salok wis kegawa banjir. Wis ilang. Nah, sebagian yang masih tersisa itu dikumpulkan. Makanya tak omongne malih cilik wingi lho. Mergo sebagian pondasine iku hanyut. Terus ditemu sapa? Ditemu Pak Ene Yusuf. Di Jakarta. Wa ma'ahulan iku sartane Nabi Muhammad, sartane Muhammad amuhu utawi pamane Muhammad al-Abbasu rupane Abbas bin Abdul Muthalib. Abbas itu walaupun paman loh ya, walaupun itu pamannya Nabi tapi umurnya itu sama dengan Nabi Muhammad. Ya lebih tua malah lebih tua Nabi Muhammad sedikit. Jadi pas wae Nabi Muhammad lahir kae, lah let bilang sasi ngono terus Abbas itu lahir. Jadi saumuran, Pak Lek tapi saumuran. Ngono. Ya Lek. Jadi nyeluk Pak Lek ya lak-lek ngono tapi ya caco-caco ngono. Kanca ngono, brabru ngono. Jadi ini teman sepermainan. Ngono. Nabi Muhammad dengan Abbas ini ya paman ya teman bermain. Ngono wis. Nah, terus ketika sudah bangunannya sudah terjadi, sudah berhasil dibangun, bangunannya sudah jadi berdiri, kokoh tegak, wahtalafat lan berselisih atau persulayan sapa Quraisyun wong Quraisy. Fiman ing dalem wong ya dou kang nyelehake sapa man al hajaro ing watu al aswada kang ireng atau kang item makanahu ing panggonane hajar aswad. Karena sampean kudu ngerti ya Zah ya. Dadi nang jerone Ka'bah itu kita dari sini kita melihat bahwa Ka'bah itu sudah menjadi bangunan sakral loh sejak sebelum masanya Nabi Muhammad. Orang haji dan orang umroh itu sudah banyak sebelum masanya Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad urung umur 40 tahun. Nabi Muhammad durung lahir lho. Wong haji, wong umroh kuwi wis akeh. Jadi haji karo umroh jane amalan tinggalane wong jahiliyah jane. Lu iya loh Zah. Oke ra percaya. Betul itu. Jadi Ka'bah itu
Itu Ka'bah, Arafah, Safa dan Marwah, kemudian Aqobah itu tempat yang bernama Aqobah, di situ ada tempat untuk melontar jumroh itu sudah dikenal sejak zamannya sebelum Nabi Muhammad lahir, itu sudah dikenal. Yang berziarah ke situ itu bukan hanya orang Arab keturunannya Ismail, bukan hanya orang Arab keturunan Ismail, tetapi orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani itu juga sudah banyak yang ziarah ke Mekah itu. Orang-orang Nasrani itu ya ziarah ke sana, nang Ka'bah ya ditempleki gambar Yesus, biasa ngono kuwi. Wah, dan itu menjadi tempat lek cara saiki kaya anu lho ya, kaya makame Sunan Gunung Jati lho ya. Jadi Sunan Gunung Jati itu kan yang punya kan bukan hanya orang Islam tok toh. Jadi orang siapa kayak Konghucu juga ke situ. Terus aliran kepercayaan asli sing wong Sunda itu juga ke situ. Sunda Empire itu juga ke situ. Jadi Sunan Gunung persis kayak Sunan Gunung Jati itu atau kayak Sunan Ampel, tapi kalau masih lebih terlihat kentara ya, terlihat mencolok itu ya di Gunung Jati itu. Bagaimana situs itu atau tempat itu menjadi miliknya bukan hanya satu golongan agama tertentu saja. Jadi Ka'bah yang ngono kuwi cah. Ka'bah itu bukan hanya milik orang Quraisy pada waktu itu. Semua agama atau kepercayaan yang berakar dari Ibrahim itu akan memuliakan atau mensakralkan Ka'bah itu. Jadi cara saiki pun jane kudune cara wong Nasrani iki ya berhak jane kudune. Ana Ka'bah iki jane ya berhak jane. Tapi mungkin wong Nasrani yang sekarang kan juga tidak terputus dari literasi atau pengetahuan tentang itu. Wong dhisik biasa. Kamu tahu ketika Nabi Muhammad itu baiat Aqobah ke-1 itu. 12 orang dari Madinah utusan dari Yasrib datang menemui Nabi Muhammad. Itu kan mereka menyamar sebagai orang yang haji dan umroh itu sebelum menemui Muhammad itu, menemui Nabi Muhammad. Itu menyamar sebagai orang yang haji dan umroh. Jadi lek awakmu maca nang fikih apa nang apa kae bahwa syariat haji diturunkan ketika Isra Mi'raj, kuwi sumbere kok ngendi kuwi? Ngono lho. Sumbere kok ngendi kuwi manasik haji itu diberikan ke waktu Isra Mi'raj. Kuwi gak valid blas kuwi. Ngono, apa meneh kok perintah salat kae. Salat diperintahkan ketika Isra Mi'raj. Lha wong sadurunge kuwi lho wis salat dhisik. Engko nang kene engko enek engko critane ngono kene engko. Nabi Muhammad ketika pertama kali jadi nabi atau rasul, siapa yang pertama kali ikut dan beriman pada Nabi Muhammad? Siapa? Sing pertama siapa? Istri Khadijah. Yang kedua siapa? Abu Bakar. Sing ketiga siapa? Ya Allah, wae kadek ra tau maca sejarah tenan to dadi wae. Sapa sing ketelu? Ali bin Abi Thalib. Ya Allah, mosok kowe wis ora kelingan belas. Ali supe apa? Ali bin Abi Thalib itu dia diceritakan di dalam semua kitab sejarah, masyhur itu, ora enek sing ngene. Itu salat di belakangnya Nabi dan Khadijah. Salat di belakang Nabi dan Khadijah. Artinya apa? Salat iki wis enek sadurunge Isra Mi'raj iki wis enek. Wong Quraisy ya wis salat sadurunge Nabi Muhammad iku diangkat dadi nabi iki wis salat. Tapi salate beda ngono lho. Lah nang Isra Mi'raj kuwi apa? Nang Isra Mi'raj kuwi perintah untuk salat 5 waktu kuwi lho, 5 wektune kuwi lho. Ngono. Isra Mi'raj, tapi Mi'raj iki ora enak lho nang Quran sah. Wis aja dibahas saiki. Sok ae wis saiki penting iki disampaikan lek maca. Engko yo ora katam-katam engko, kakean cerita aku engko. Lah terus setelah bangunannya selesai, mereka berselisih ya. Berselisih tentang siapa yang meletakkan Hajar Aswad itu pada tempatnya. Summa itafaku.
Summa ittafaqu nuli padha sepakatan sapa Quraisy. Summa ittafaqu nuli sepakatan sapa wong Quraisy ala ayyakuna ing atase yen to ana sapa al-hakamu wong kang mutusi utawa kang ngukumi iku awaladahilin kawitane wong kang manjing minal masjidi saking masjid. Jadi kemudian di antara kabilah-kabilah atau klan suku-sukunya Quraisy itu mereka kemudian berselisih karena Hajar Aswad itu kan disakralkan oleh mereka. Terus Hajar Aswad ini kalau mau diletakkan, itu yang meletakkan harus orang yang terhormat. Lah terus piye iki? Sing arep ndelehne sapa? Lah mereka berselisih sampai arep bacok-bacokan. Lah akhirnya kemudian mereka mengambil kesepakatan. Wis ngene, saiki pemuka-pemuka pemuka suku, pemuka kabilah itu mereka berembuk. Wis ngene. Itu rapat terbatas itu. Wis ngene. Sesuk didelok ae. Sapa sing dhisik dhewe mlebu ning Masjidil Haram. Jadi saurunge enek Nabi Muhammad iki Masjidil Haram kuwi wis enek. Istilah masjid kuwi wis enek lho iki lho. Janggal to lek misale ujug-ujug enek sampean ngomong lek perintah salat iku luwih wis rada mburi pas wayahe Isra Mi'raj. Janggal kuwi. Mereka sudah mengenal masjid to. Berarti mereka sudah pernah sujud, berarti salat itu bisa enek. Lah, mereka terus kemudian mengatakan begini, siapapun yang datang pertama kali di masjid ini besok, maka dialah yang berhak memutuskan siapa yang, bukan dia yang meletakkan, bukan, tapi dialah yang berhak memutuskan bagaimana nanti Hajar Aswad ini akan diletakkan. Dia punya kuasa penuh. Apa akan menunjuk salah satu dari kita atau dia sendiri yang akan meletakkan Hajar Aswad. Lek cara kene kaya peletakan batu pertama bangun ngono lho, Cak. Mandek arep ndelehne watu ini dadak ngundang menteri. Ngono kuwi lho maksudku. Ngundang bupati karena itu dianggap secara simbolik itu penting sekali itu. Makanya walaupun itu cuma watu hitam Hajar Aswad iku sing ndekekne ora oleh sembarang wong. Lah masing-masing merasa berhak. Akhirnya dadi tukaran terus diputusne sing dhisik dhewe wingko sing mutusi ngono. Fakana mongko ana sapa kefailan. Fakana mongko ana iku awaladahilin kawitane wong kang manjing no sapa Rasulullah urung dadi rasul ora konsisten ngene iki. Ora sejarah urung dadi rasul wis diarani Rasulullah kudune sik Muhammad dhisik. Gak apa-apa sallallahu alaihi wasallam gak apa-apa, tapi kalau dalam konsistensi sejarah menuliskan sejarah itu kudune ya statusnya pada waktu itu apa? Kayak gon-gonan nih loh, Cak. Tempat itu kalau menceritakan dalam konteks sejarah ya harus diungkapkan sebagaimana kondisi pada waktu itu. Contoh misalnya di zaman Majapahit iki jenenge urung Ponorogo tapi Wengker ya diarani Wengker. Terus misalnya wilayah jenenge Madura itu wilayah yang sekarang dikenal dengan Sumenep itu dulu namanya Songenep. Kemudian wilayah yang sekarang dikenal sebagai Mojokerto itu dulu namanya Tarik, hutan Tarik. Tarik sih. Ana kuwi. Lah kaya ngene iki kudune yang iki kudune Muhammad. Lah lek wis umur 40 baru statusnya Rasulullah. Fa farihat mongko bungah
sapa Quraisyun wong Quraisy bihi kelawan Rasulullah. Bukan kok maksudnya tidak sopan, tidak, tapi ini konsistensi dalam menceritakan sejarah itu harusnya begitu. Kronologinya memang waktu itu belum jadi rasul. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong Quraisy Rodina ridho sapa kita bil amini kelawan al amin tegese ya Nabi Muhammad kuwi al amin wong kang kena den percaya. Wah, Muhammad tibake sing teko dhisik dhewe wes marem iki wis wong mening iki wis lilo aku. Pamo sing delehne Hajar Aswad wong iki aku wis lilo aku. Terus tapi Nabi Muhammad juga bijaksana. Bijaksana fawadoa mongko nyelehake sapa Muhammad al hajaro ing watu firidain ing dalem suwiji ridai serban lho Cah. Sing diubet-ubet nang gulu kae. Kae jenenge rida. Fawadoa mongko apa lek cara jaman saiki apa syal. Syalalala. Fawadoa mongko nyelehake sapa Nabi Muhammad al hajar ing watu firidain ing dalem suwiji serban utawa rida. Wa talabalan jaluk sapa Kanjeng Nabi min kulir raisin ing saben-saben kepala iki wong sing gaene dipolo. Min kulir raisin saking saben-saben kepala kabilah. Kepala ya suku atau kepala klan. Jadi Quraisy itu namanya Qusay itu loh. Qusay itu namanya Quraisy. Nah, Qusay itu kan punya banyak anak. Abdul Manaf, Abdul Syam, begitu. Terus dari situ nanti ada klannya Bani Hashim, ada Bani Muthalib, ada Bani Zuhroh, ada Bani Abdul Syam, Abdul Syam, ada Bani Umayyah, ada Bani Makhzum. Jadi banyak. Masing-masing kabilah itu diminta apa? Diminta ayum sika ing yento gegem ayum sika ing yento gegem sapa kullu rais bi tarafin kelawan pucuk utawa ujung minar ridai saking serban. Serbane kan wombo. Lah ben pucuk-pucuke kuwi dikon nyekel masing-masing kepala suku atau kepala kabilah. Nah, summa amaro nuli perintah sapa Muhammad hum ing rais atau nang kulo rais bi rafihi kelawan ngangkat rida atau ngangkat rida, ngangkat serban sing nang serban kuwi nang kono eneng Hajar Aswad. Kok ridae ora suwek ya? Mungkin ora patek abot Rahno. Ada yang sudah pernah lihat batu meteor? Maksudnya sudah pernah pegang batu meteor ngono. Itu batu kali. Batu kali iki ngosoki bolot. Falamma wasalu mongko semangsane wis tumeka sapa kulo rais setiap pemimpin kabilah itu bihi kelawan rida atau kelawan Hajar Aswad ila maudhihi maring panggonane Hajar Aswad akhadha mongko nyelehake sapa akhadha mongko nyelehake hu ing Hajar Aswad sapa ar-rasulu Kanjeng Rasul biatihi kelawan astone Rasul wa wado'a lan nyelehake sapa Rasul hu ing Hajar Aswad biatihi kelawan astane Muhammad asyarifati kang mulya. Lho kok asyarifah gawe tak marbuto wi sing mulya wi apa Cah? Tangan. Lho tangan ki kok diarani muannasnya apa Cah? Karena anggota tubuh yang sepasang. Nah, iki nang pelajaran nang kelas wis tak terangni to.
Jadi lek yadun syarifatun, yadun syarifatun tangan yang mulia. Fazala mongko dadi ilang apa al khilafu perselisihan. Fazala mongko dadi ilang apa al khilafu perselisihan bihukmihi sebab oleh mutusi Muhammad. Bihukmihi sebab oleh mutusi Muhammad. Wa ta'ajaba lan dadi gumun, wa ta'ajabat lan dadi gumun sapa Quraisyun wong Quraisy min kuwati fikrihi saking potensi akal atau kemampuan berpikire Muhammad. Wah jan Muhammad itu pinter terano. Apa sing ora dipikirne wong-wong iki ndek iso kepikir ya. Oh iya terus duwe ide ngono lho. Kabeh iki terus dicepaki serban, serbane iki di Hajar Aswad diplungne nang serban kuwi terus wong-wong kon njumuk siji-siji. Dadi wong-wong marem kabeh ngene iki. Nah itu apa ya? Nabi Muhammad itu dengan ritual-ritualnya orang Quraisy mensakralkan Ka'bah, terus mensakralkan Hajar Aswad. Nabi Muhammad ada masalah ora? Ndak ya? Biasa ya ta? Heeh. Lah terus sing mare Kanjeng Nabi geger ndak memproklamasikan diri sebagai Rasulullah supaya ndandani awakmu kabeh sing dindandani saka wong Quraisy apa nih to jane? Akhlak revolusi akhlak ngono. Ya kuwi setengah bener kuwi. Tapi nanti akan kita lihat di di pembahasan selanjutnya yang setelah ini. Ya. Aku kok pengen ndang sampai to jahe iki. Dengaren iki. Rasane kok pengen ndang bar iki. Tapi sik lah tak wacane dhisik. Iki enake bolak-balik iki. Oke, al-hulasatu utawi ikilah ana ringkesan suwiji. Lama balagha semangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi khamsan ing 5 wasalasina lan 30 apane sanatan taune jadadat mongko ngrenovasi sapa Quraisyun wong Quraisy bina al-Ka'bati ing bangunane Ka'bah wa hakamat lan piye to ki wa hakamatuhu fi wad'i Hajaril Aswad nadifa qadar rasyidan wa hakamat lan mutusi sapa Quraisy hu ing Hajar Aswad ing Nabi ngono wa hakamat lan mutusi atau memutuskan sapa wong Quraisy atau milih sapa wong Quraisy hu ing Muhammad fi wad'il hajari ing dalem nyelehake watu al aswadi kang ireng maudhi'ahu ing panggonane hajar. Faqadha mongko mutusi utawa ngukumi sapa Nabi Muhammad rasyidan halih wong kang bijaksana. Rasyidan halih wong kang bijaksana. Wahakamalan ngukumi mutusi sapa Muhammad muwafaqon hale dadi wong kang den sepakati utawa wong kang den ridhoi. Menghukumi dengan bijaksana dan menjadi orang yang betul-betul diridhoi atau dikehendaki oleh seluruh orang-orang itu merasa puas semuanya dengan keputusannya keputusannya Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'atuhu utawi oleh bertumbuh. Nas'atuhu utawi pertumbuhane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istahara dadi kondang sapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi ing dalam antarane kaume Muhammad bijami ilhisoli kelawan
sekabehane tingkah al mahmudati kang terpuji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkenal di antara kaum-kaumnya, di antara masyarakatnya disebabkan karena tingkah lakunya yang terpuji. Kasidqi kaya dene jujur, wal amanati lan kena den percaya, wal hilmi lan aris itu sabar dan penuh kasih sayang, itu namanya hilmun. Wal haya'i lan isin, punya malu. Wal haya'i lan isin, wa tawaddu'i lan andap asor, andap asor iki rendah hati. Andap asor, andap ngisor, asor iki yo ngisor. Dadi tawadhu itu rendah hati. Hatta laqabu, sehingga padha njuluki sapa Quraisy utawa kaum. Hatta laqabu, sehingga padha njuluki sapa kaum hu ing Muhammad bil amini kelawan gelar al amin. Wa kanalan ana sapa kaumuhu kaume Muhammad wa asyiratuhu lan kanca-kancane Muhammad, wa asyiratuhu lan pira-pira kancane Muhammad iku yuhibbuna padha demen sapa kaum lan asyirah hu ing Muhammad huban kelawan tresna aziman kang gedhe. Huban kelawan tresna aziman kang gedhe. Wayah tarimuna lan padha mulyaake sapa kaum hu ing Muhammad ihtiraman kelawan penghormatan zaidan kang tambah. Zaidan kang tambah. Waqat hafidhalan teman-teman jaga hu ing Muhammad sapa Allahu Gusti Allah mundu sigorihi ing dalem awit cilike Muhammad, mundu sigorihi ing dalem awit cilike Muhammad min a'malil jahiliyati adoh saking pira-pira penggawene jahiliyah. Min a'malil jahiliyati adoh saking pira-pira penggawene jahiliyah. Falam yashrab mongko durung tau ngombe sapa Muhammad khamron ing arak. Walam yasjud lan durung pernah sujud sapa Muhammad lisonamin maring berhala. Wa akramalan mulyaake hu ing Muhammad sapa Allahu Gusti Allah qablan nubuwati ing dalem sadurunge kenabian bi mukjizatin kelawan sewiji mukjizat kelawan pira-pira lah kok suwiji bi mukjizatin kelawan pira-pira mukjizat dalat kang nuduhake apa mukjizat ala idhami mustaqbalihi ing atase agunge masa depane Muhammad. Ala idhami mustaqbalihi ing atase agunge masa depane Muhammad. Minha iku setengah saking mukjizat taskhirul ghamamati utawi oleh ngiyupi mendung. Taskhirul ghamamati utawi oleh taskhir iki ngereh ya apa? Memanipulasi, mengeksploitasi.
awan itu bisa mengikuti pergerakannya Nabi Muhammad. Jadi sajaane Nabi Muhammad kepanasan ngono iki ujug-ujug iki mendung iki nyedek sret. Kaya Big Mom. Big Mom One Piece lho, Zeus. Duwe awan. Nding taskhirul ghamamah oleh bisa apa ngereh mendung lahu maring Muhammad utawa ya penake omong oleh ngiyupi mendung ngono lah. Sakhara itu maknanya ngereh. Fi safratihi ing dalem lungone Muhammad asaniati kang kaping pindho ila Syami maring negara Syam. Nah itu loh. Itu juga merupakan salah satu tanda kenabian yang dicatat oleh ahli kitab di dalam Taurat dan Injil yang itu dibacakan kepada Khadijah, kepada Warokoh. Terus Khadijah kepo-kepo nang Warokoh. Piye tandane? Jajalan. Jadi ini di dalam sebuah riwayat itu diceritakan bahwa Warokoh itu pernah berbincang dengan Khadijah. Pak Lek, aku ki pengen ngetes. Ae bocah nom jenenge Muhammad. Kayak wong wi terkenal ya, Ram. Perangane wapi ge sebagian tanda-tanda ciri-ciri kepribadian dan ciri-ciri fisiknya itu persis kayak sing sampean critakne nang kitabe sampean niku sing bahwa itu adalah calon nabi terakhir. Aku pengen ngecek wi nabi tenan apa udu. Nah terus Warokoh hingga ngewehi tandane wong kuwi lek mlaku nandi-nandi ditutne awan mendung Zeus kuwi mau. Terus apa jenenge kabeh nabi, kabeh rasul iku bakal ngliwati negara Syam. Wis saiki sampean cek wae. Wong kuwi jajal ceken iso teko Syam apa ora? Iso teko Syam utawa ora? Soale dhisik jarene kan wis tau lunga nang Syam tapi ora sida mergo nang Bahira kon mulih lho, Cah. Nah, nang Bahira kan kon mulih. Akhire dadi nabi kuwi sing diarani nabi kuwi kabeh mesti tau ngliwati negara Syam. Lek wong kuwi iso ngliwati negara Syam, terus dhek iso dipayungi mendung selama nang perjalanan, berarti kuwi nabi tenan. Nah, akhirnya diutuslah Muhammad dipilih untuk menjadi apa jenenge ngarane? Yes, ngelakoni dagangan lah untuk mengelola dagangannya Khadijah di kon gowo nang Syam. Padahal jawane asline arep ngetes tok ijene. Ketika pulang dari Syam, terus Maisarah dikon laporan, dijaluk laporan nang Khadijah. Piye? Nang dalan nenek peristiwa apa? Teng dalan wau. Nah. Kiupan terus. Kocap Kanjeng Nabi mandek, mendunge yo melu mandek. Kanjeng Nabi bablas, mendunge yo melu bablas ngetutne Kanjeng Nabi. Ki yo teko Syam, nggih dugi mriko. Petukan arek ambek pendeta-pendeta apa ora? Alhamdulillah mboten. Aman. Jadi kekhawatiran Khadijah itu dia khawatir kalau nyampe Syam itu nanti ditangkap oleh pendeta-pendeta itu yang tidak rela akan kenabian mereka itu. Secara gak lilo lek nabine iki ternyata saka Mbah Mail, saka Mbah SK. Ngono. Pengine sing dadi nabi keturunane Mbah SK. Ngono. Sak jalur sak keluarga ambek ndekne. Ternyata saka Bani liya. Ternyata saka Banine Ismail duduk Banine SK. Nah, tanda-tanda itulah yang kemudian menjadi tanda kenabiannya Nabi Muhammad. Al-Khulasatu utawi ikilah ringkesan suci. Urifa dan waruhi fi nasyatihi ing dalam pertumbuhan atau perkembangan Nabi Muhammad apa bil akhlaki pira-pira pakerti al fadilati kang utama. Apa bil akhlaki pira-pira pakerti al fadilati kang utama. Wa kana lan ana sapa kaume Muhammad iku yuhibbuna
demen sapa kaum hu ing Muhammad. Wa asomalan jaga hu ing Muhammad sapa Allahu Gusti Allah min a'malil jahiliyati saking pira-pira amal jahiliyah. Hayatuhu qabla risalah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Atanallahu wa iyyakum wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.